sambate cah enom sing selak kepengin rabi. Aku wis cocok karo calonku wedok, bapakku ora cocok. Golek neh calon liyane, aku cocok, calonku ya cocok, mbokku ora cocok, ora sida rabi. Saiki bapak mbokku cocok, aku dijodohke, aku sing ora cocok, ora sida rabi meneh. Saiki bapak mbokku wis cocok, setuju, aku ya seneng karo calonku, calonku ya seneng karo aku. Wetone ora cocok, kandhas meneh. Wetonmu ora pas, cintamu kandhas. Enten mboten lelakon kaya ngono kuwi. Mang tobat, Pak. Mesake anake jenengan niku. Telak tuwek mengke. Pun rabi niku sing penting padha islame, soleh-solehah, seneng pun liyane mboten usah digagas. Masalah dina napa barang niku. Sebab napa kapercayan klenik ngoten niku, kula sanjangi panjenengan sedaya nggih, malah marai rekoso urip. Gesange awake dhewe niki sarwa ajrih, sarwa wedi. Enenge mung wedi mawon. Ngrabekke anak ora cocok wetone wedi. Ajeng ninger omahe sik dhewe marep ngalor dingen marep kidul wedi. Sesajene telat wedi. Sarwa wedi, Pak. Uripmu kok sarwa wedi kaya ngono.